turu sore, yen tak critani anggo sebo nunggu sore. Zaman iki zaman wis lumrah, bener salah ora pati gelem. Bareng bener ini kondo salah, bareng salah jarine lumrah. Sing turu ayo ditunggak, ono malih aku omah, maling iman maling akidah, akitani ayo dibusa. Ojo bingung lan ojo susah, urip ono zaman fitnah, derek yai nyuwun pitedah, kondelan rapel jangan diowah, tandane wong anggo sesunat. Kalau barokah siji wadah, jangan dipecah, alun sunnah wal jamaah alladiyah. Mugi Allah paring hidayah datang kita sedaya jamaah. Awet kesan atau mugi pecah, tetap iman husnul khatimah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin pada nama Nabi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin pada nama Nabi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin pada nama Nabi salatan daimatan bidawami mulkillahi.